Sindi ko tabu. Ya. Bi rencana nem. Injih Ndoro. Rencananipun badhe kita wiwiti saking kita Salatiga. Salajengipun wonten ing kita Mbloro, lajeng Grobogan, Jepara, Rembang, Demak, Semarang, Pati lan pungkasanipun wonten ing kita Kudus. Sedaya kita sampun sing nang jero lemariku. Nanging bojo anyar sing mbok pamer keneng aku. Kelingan ya. Kelingan. Ambiar neng ngopo seneng aku.